Saking rombongan kerida budaya, saking salamerta, ing mangke mbok pilih anggen kulo angajataken utawi anajaraken omonganipun utawi wiraosipun ngendikanipun Ibu Karsinah. Kirang pas menggaing babak so ibu kirang trep kirang meranani penggalih amargi kawulo piyambak ngrumangsi kula lare budhak kirang saking kasampurnan pramila mawantu-wantu ing mangke kula nyuwun gunging pangapunten saat lagi pun nggih. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Samoniki gantos tinunggu sarpo poro kilenggah bapak so ibu takum wah putri boten kaula wiji-wiji kawulo aturi nekseni utawi ndongakaken hajatanipun utawi nadaripun Ibu Karsinah nggih. Lah niki ngeten mawon. Sing penting intine mawon iki jelas-jelasan. Kemien nalikane Ibu Karsinah duwe anak jenengane Dimas. Utawa Dimas Maksum cilikane bayi niki sering mriyang warawiri mlebu rumah sakit dari gue is mondok balik lah malah yang kenyataan kikite ke mlembung ya ujaring dokter niku kende sunati langsung ning ibune ya gue ibu kasih aku ora temek kalah iki ora temek kak si bayi kondisi nanti wong nang rauke urun carane jadi nganti bingung nganti kembung lagi ini udah ngomong lagi ngomong nanti satu proses ya Dimas Maksum koe mriyang warawari mriyang nganti titite sakit moga-moga tersunah karo Gusti Allah dan obat tengalah kok enggal mari pulih jalan kaya maune sehat waras ora sakit-sakit di bayi sepitan besok is peti mangsane sepit kok yang menanggap naik bek ya niku niku ngendikane niku kados niku orang urangi orang lebih ya pas kebenaran ya niki pas kebenaran sing ketiban wahyu kita pribadi sampur rombongane bapak ketuamu siapa? Bapak Ratmono ayo gue rombongan gereja budaya
Gereja Muda Budaya pas dina Senin kon lek ora salah tanggale tanggal 5 sasi Sawal taune 2021 jenembe bae dilakoni. Lagi Ibu Karsinah lah wong kaul yang anak kena ubah rampe ujare para sing pinter anak kuasa utawa gelaran anak bantal anak mori anak piring kupat luar sing isi beras kuning anak ampok anak ditreces anak penetep kowe kabeh mau ubah rampe syarat sarono istilahnya wong nadar wong duwe omongan utawa nggih kaulan yang orang perlu mencahna wong yang wong bodoh intine gelaran ke wong gelarna kelasa wong ngesahna bantang ke wong batalakan ngendikane Ibu Karsinah mori mori petak bisane dilakoni ke pikirane bening bisa ngesanakaken terdure piring piring bisa ngerti yang lakoni itu digotong raya kalau sanak sedulur pada nyokong pada bantu gak ngeringannya bebannya Mbak Kasar itu Bapak Madarjo jadi bisa keresana dan dinas ini ya gue dinas Senen Kon lah terus sana kupat luar lubarana luarana omongane utawa ngendikane Ibu Kasinah sing wis jumawah nang Bantolo alaili ke bawang Banyumini kabar kabur ke bawang Baratangin omongane ya gue Ibu Karsinah ajak lagi janji siki dilakoni kesaksen bapak ibu yang kata ini koro wali koro nabi dan cara mau tua kalau intinya disakseni karo warga masyarakat takeh ayo mulai disakseni lah Bapak Madarjo kemingi lembe lembe ngeresiki para luhur ke pokor pucuk roro pokor pucuk para luhur luhur kiblat papat luhur lanang wadon sepuh enom luhur sing keresekan dijaluk sawo pandongane sing ora keresekan ya dijaluk pangapurane ayo gue lagi anak pro panah penetep cenggona tepaken mengko ana pengurip barang wong anu kaun ke pengurip ora ana ditebas biung e arep masak kepel gua pitik ka jadi ora ni dhuwit ai gue ke temenan yang ngomong ana kudu ora si kaki ai gue wis dicekel ya sing kecang A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahir rahim Allahumma rabbana farikana fi al-khair wa qina adzabannar Wakidah nggak ada benar, wakidah nggak ada benar. Allah wakil, Allah wakil, Allah wakil. Lah sebutnya gini nek pilih irang berani menggali ini ngapunnya gini Pak Salang mau wantung dukul ini untuk yang udah bang sami kawulu akhiri wabarakatuh wabarakatuh wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh